Napa biasanipun remanipun panjenengan mangke saged matur khususnya kanca-kanca kakung ugi lek sing jelas sing kakung niku lek mboten marem lek namung request niku biasanya minggah ki mbak mangke satata panjenengan sampun rada longgar pedale khususipun tamu-tamu undangan ingkang badhe nyawiji ngantos ing mangke dalu karanten nek badhe kondur nggih jam menten iki napa nek cara tanduran le nandur kan wis awan-awan mau ya Pak Katrik ya. Lek bengi niku jane ya nek sing ditandur tapi siji. Wis apal Pak Katrik mesti nandur bogelan iki. Nggih. Lah ya iki. Wong acene musime lho Pak iki nggih. Dadi insyaallah kados dene tanam tuwuh wonten ing kalengan wedal-wedal punika ingkang sapunika sampun dipun wiwiti. Insyaallah kados dene Sri Atmaja pinanganten anggenipun hamiwiti saking sedaya bebasanipun tanam jero lan tanam tuwuh saking sedaya ingkang badhe katanem inggal pinaringan berkahipun. Oh ya ngono Pak nggih. Amin. Nggih, alhamdulillah niki mangke mbok bilih satata anggenipun pinarak para kadang khususipun pandemen seni. Mangke wonten request pamundhut mangke saged matur kersa nderekaken mangsa maci dalu kersanipun jenengan saged caketipun nyawiji. Aku nek isih awal ki arepe berak rekah tak ngono ki sik bingung. Lah engko dilungkas sak rada anget suasanane ya wis ora patek resmi-resmi banget itu Pak nggih engko sinambi lonyotan sinambi gegojekan ngoten mawon kados dene ing padatan biasane napa kersane suasana mencair sekaligus kados dene kita lan panjenengan sedaya rumaket tansaya kados dene pasedherekaanipun kraos wonten ewang dalu mangke kanthi cecakepan sekaligus gegojekan wonten ing dalu punika ingkang kawiwit anggenipun sesungguh sesarengan kalian Dewandari. Ya, setunggal tetembangan ingkang sampun kaaturaken minangka atur sesungguh sekaligus pakurmatan kadherekaken kalian Nimas Ayu Dian Ivo kalajeng minangka anggenipun sesungguh Dewandaru campur sari Nimas Ayu Nungki. Iki urung-urung aku kok wis mendem ya Mas. Oh ngajene awakmu kita nggo blindrang ket mau awan ning ndi lho mujok. Lah kudu blusuk. Mboten. Oh mboten. Tak kira biasanya cah-cah kaya Kang Samsul blok iki lek bar jam awan ning ndi to bengi ning ndi no. Isik nggo blindrang. Isik nggo blindrang. Elah. Isik mlaku kaya diseret-seret karo sikile kita. Tapi alhamdulillah. Nggowo blindrang ngono-ngono kan payu. Tapi alhamdulillah ngene kabeh iki Mas steril kabeh. Wong mari mampir ning isor mang tak kira lek nyampo beb mampir masjid kabeh wayah magrib mang. Mampirnya ngopo? Nunut pipis. Lah kuwi. Dia tak kira lek arep magrib bar kabeh. Tak kira lek arep magrib. Lah aku yo ngono. Es. Niki katuran sugeng dalu nggih Kang. Nggih, sugeng dalu. Derek sowan dalumipun Bapak sinten niki wau? Sik nduk lali. Lho. Bapak Sutresno, Dok. Nggih. Agenipun nderekaken panjenenganipun nglampahi darmanipun asepuh dalasan panjenenganipun Ibu Siti Naimah. Ibu Siti Naimah. Nggih, ingkang pinarakipun sing jelas wonten ngajeng Nduk mbok bilih nderek atur pirsa mangke bibar ngeten tengajeng lah awakmu kok ya saged tinempangan kalian panjenenganipun. Kula sampun wau. Wah aku ya wis mau. Tapi sing ndi ya ora ro. Nggih, insyaallah Nduk. Mongkane rinaketipun kekadangan paseduluran pasedherekan kados dene wong sowan Cidalu niki sowan pinanggih wonten dalemipun Bapak Sutresno bar ngene Nduk insyaallah dadi dulur lan sederek sinaropedi bebasanipun. Kados dene tamu-tamu undangan ingkang dalu niki sing kathah niki sing rawuh dalu niki Nduk khususnya niku nggih pelanggan cukur rambut. Aja kok pekak-pekak ngono to Mas? Kadang kecantol kok RA-ne aku iki. Sar-sari ngono lho. Ya ora nduk ancene piyantunipun khususipun demi napa nggih pengin perfect dan tampil beda bisa potong rambut ke Pak Sutresno. Pak Sutresno. Ya, sesuk tak jajal ya ono. Nggih, ngoten pokoke ya masuk. Lah tapi sing kok potong sing ndi? Ya ora tak dudoni saiki lho. Saiki saya tak delikne lho Mas. Oh iya sidanipun. Tapi alhamdulillah dene pinanggih wonten dalemipun insyaallah Nduk kekadangan rumaket lan nderekne Puja Hastuti marang ngarsaning Gusti iso dadi srana kang pinanggih dalu niki kawiwit ngantos ing bahagian paripurna lan sabibaripun Sri Atmaja iso dadi keluarga sing sakinah mawaddah kebawarahmah. Yuk, tetembangan sik. Nggih. Napa pamundhut boten.
kalem-kalem dulu ya Mas Sarjo. Wandaru. Matur suwun sekali lagi Ritami juga Putra Tunggal.
sudah Mas Ilham. Iya.